gantung gak didukno. Wah, ya apa iki? Tari pose iki, Rek. Si akeh penggawean iki. Cura-cura. Kono apa ri? Kok niku. Kono jarene kok dipenggak sih kono niku. Gak dipenggak maneh seakan-akan dunia diajuli kon kuasai dhewe. Waduh. Kon mari ngono omonganmu. Lah kalau kepingin sih. Iki wayahku are, menurut tahun maneh kon. Dari arek-arek iki mang gilir aku. Gilir aku apa gilir aku kok. Aja gegeran lho kon lho. Perkara gendeng jula-juli ae engko marai medados duluran lho. Lho, sakarepmu. Kon kepengin ngeten, Jek? Lho sajane aku kepingin. Ayo gitu kok. Sik, coba pose pira? Heh? Nyuruh ta Delok nyono. pose lho, pesen ndi ngono pas perapatan iki kok tak pertelon. Lho, pos gending iki lho. Sangono pos hansip. Di radio aku dengar sokran akeh utange. Petri terus mulai kon. Wis aja terus Nori. Lha apa iki? Wonten jurak-juli kok di radio. Iki jurak-juli. Jurak-juli ana jurak-juli gak iso aku. Ayo di radio lek digomblo iku kon iku. Wis sepurane ya. Oh, kene wali dalek pos maneh iki engko. Gak apa-apa saiki dhisik kene. Kan balik kan mulai kan. Iya iya. Kono. Ngomong anakmu kono. Kan iku ganggu tok ae. Ayo bentar telu iku dolen. Gimana lho, Rek? Ketemu lagi dengan pacarku yang lama pergi. Dasar cantik potongan seksi, pergi ke pasar ngutil terasi. Memang pacarku tak tahu diri. Sablak leleken pacul, halah cabang bajul. Sing tadi bajul merengut ae. Nek aku ndelok do pelajar kita, pemuda-pemudi kawan pramuka, sregep menabung urip sederhana, masa depane bisa terarah, masa depan harapan bangsa, semangate pelajar kita, sane sekolah dur podo tabungno daripada diamburno sing tanpa guna. Mulane anak semono uga pituture wong tuwa kabeh rungokno, sebab pendidikan sing luwe utama nek dibandingno ambek donya brono. Kepinteran pancen gede bae jae kanggo sangu urip selawase. Warisan donya gampang enteke, akhire getun dinompuri.
titik bandane supaya anak dulur dhuwur derajate berguna kanggo bangsa lan negarane akibate bencana alam sebagian daerah sing dadi sasaran kasetitik sing dadi korban donya akeh sing ilang bapak pejabat prak turun tangan melu ninjo daerah banjiran aprilan rakyat ngajakno penampungan bantu sandang pangan lan obat-obatan sebab udane dulur terus-terusan awan bengi gak bisa terang Bojonegoro Tuban sampai keleman suwe-suwe banyune ngelumpuk no daerah Lamongan penduduk ngungsi saparang-parang ngalor ngidul golek panggonan sing aman bengi gak turu awan jahangan delok wakul kosong dinggoni tikus lesetan rantere banyu sampai jebolno tembok susahe wong tani lanang lan wedok sawahe banjir sampai gak bisa nandur lombok sing paling untung wong golek padha para ibu-ibu jare tangise gak mikir donya perlu goleki anake budal ngungsi saking gugupe gendong bayine keliru kucinge cekap semanten kidungan kula menawi lepas nyuwun ngapura saben model-model lan wedung spor sami jerit iku mang kidungan jaman biyen iki kidungan jaman biyen ade ketuk-ketuk lomba tapi untunge sing ngedung mang ya bener ya kan kok ngetut tabon ngoncok kae gak karuan iki tapi wong nyambut gawe direwangi ngene perlu ngingoni anak maratuwa tapi masih ngene tanggapane ya akeh tanggapan kok sing dipilih ke pabrik gula to telu pabrik oleh bagian gula terus enak pabrik gula iki nek nanggap terus gak iso tuku gula wis ana daya suguhi wedang gula gak tuku iki kari rong pabrik jange nanggap iki Jember Probolinggo sapa mlakune gedewang rek wah
Kanca lawas iki. Iya, Sokran. Dah, Kebeneran. lho, kebeneran apa? Jane ngono ya kabeh konsultasi. Waduh, kok melip omong bener? Lho, gak mesti ki apa sih kon? Dadi apa meneh? Lho, dadi menungso. Masa kabeh dadi raja kaya. Wis terang. Omong peno Kok kok niku lak repot ta, ana kanca pinter jare keminter. Oh. Mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD, Iya, iya. kon kudu maca kamus. Waduh, peno ngerti kamus bareng. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus apa? Karangane Empu Gandring ya. Karangane empu gandring ku isine apa? Isine dukun bayi ya. Kok niku. Ana kanca guneman lak wis lumayan lah timbang. Iya, iya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras, Gabah isane dadi beras. beras diapakno? Di Ayo, dikemah. diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Iya, iya. Kon kemana dadi jarang kepang malian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Paling nek dipikir ya. Iya. Menungso iku pancen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses gini. Proses merubah acara ngono lho. Prosesnya apa? Mulai cilik, Terus dewasa. dewasa, Tuwek, elek, mewek, terus gegerin dengkek. terus Apa nih gak matek? wali mate. Lah iya. Aku sik beri kan dodol kacamata. Lah pernah iku kacamata kira-kira penodol, nek mlaku lan delagat. Dagangan kok lapo kacamata ku tak. Oh, dagangan. Dagangan tapi diceladoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kabeh tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono. Kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei Kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sik durung iso maca wong. Loh, njaluk sing terang ae. Terus ya apa? Ya tak maksud aku ngonoku. Tak golekno. Bareng dituku digawe maca jare Gak terang. gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso gak iso maca ni? Lho ngono iku gedhekno to lanjut kacamata iki. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa iso maca? Oh, buta huruf ta. Buta huruf, tuku kacamata nanggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi ku kacamata ku perlu kanggo maca. Iya. Lah iki iso maca nek gak sekolah. Lah emang gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak dhewe wis tantekno. Lho, kena ya kesusu ae. Tak pikir wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki tapi nek maca apa kacamata-ne kacamata. Kacamata apa mau? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Duwe kok penentekno. Wis, tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku wis. Hah? Putih tak biru. Heh? Wungu terong. Kacamata gak ono biru. Lho, kelirian sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya ireng ngono kelirian. Lemah teles. Nah, aku lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Ngene. Sing setengah coklat iki. Setengah coklat iku disombo. Wong kota disombo meno iku. Ana dhewe, oprosane ana dhewe. Iya, ana alate ta. Iku kanggo awan bengi kene. Awan bengi kene mesti kon gak turu lak kene. Asal gak kon tindi kene lho. Ane mungkur lak pecah. Lha tuku mana lah kapan tae dhuwitmu? Papan tak dhuwitmu. Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya apa? Wis tekor sak pirang-pirang dadane. Saiki lak gak wani mulih diuber-uber sing tuku iku aku. Ya diuber tuku kacamata. Iya, gak iso balekno dhuwit, bapak minangka pengalaman. Tak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamata niku kon balekno? Iya. Lah kono lak njaluk dhuwit. Kon gelem nekori. Ulirana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah milo terus kok iki wae niki. Terus saiki objek apa maneh ganti apa? Saiki aku dodol koran. Le mudune rek melorote. Lho, gak meloro tapi kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu, meneh tak timbangno. Tok timbangan. Heeh. Lah wis gak payu lah. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi kena. Hah? Baru bisa budget. Masih rugi akeh apa? Terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek peno gak kirani apa. Lah bandaku terus lere niku apa? Lah tapi duwe koran gak pernah bayar. Ya apa le mbayar? Kok niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata. Pindho koran gak pernah bayar. Aku saiki rusak.
Wong awake gak apa-apa ngrusak. Siksa batin iki. Siksa batin apa? Lho, kok iki ya apa? Aku sik beli lak duwe rencana ta. Iya. Rencana aku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka objek apa? Apa buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Meracang. Meracang nang dhisik embong apa nang gone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak. Iya, apa iku wae. Aku wis kapok kok meracang iki. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping 3 gegeran. Tadi nek gak wawu gak ngerti ya. Lah iya lah. Gak wawu iki. Lah iya. Torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iki peno drop gawe noroki perancangan iku. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, sepeda motor, cekelan pisan, anjuran. Loh, apa? Sepeda motor apa iki ya? Pecicilan. Oh, iya pecicilan. Pecicilan, sepeda motor ngangsur. Pecicilan iya. Durung entek peno dol. Kon gelem tebusin apa? Oh, tak kena perkara. Lho, lah apa aku sing tanggung jawab tebusin beket nunggonku. Lah, lah duwe. Lho, engko lha iki tak dono maneh ngene lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya duwemu. Wis enake, duweku sing gawe nebus sepeda peno sing kedol. Lah engko tuntunin sepedae, lah gak apa-apa ta. Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono tae. Kok mama wis gak seneng aku wis dal penggawean liya. Lambimu kok apik kan. Hah? Wis kae nek nyandak klambi kene wis kae. Katane ngejokno iki. Sesuwe tak sirih lah. Lho iku nek perlu. Lho. Apa kon nulung kanca? Kon seneng ana kanca dilokno wong. Iya ya, gak tega ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis ae ceplan klambimu. Sik tak pernah iki nyelek klambi tak begak ngono. Lho, genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi peno? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanano peno kaosan aku bejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benange ketok ngene. Lho, peno. Gak dijahit, gak dikapekno, dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelintek nggar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, dadine kapan ngumbah iku nggar separo. Iya. Dadine kapan kelungset tangane sing dumbang. Iya, dadi gak akeh saben entek. Ane mari ngolot maneh. Lho, iya mau atase ngolot ae. Dilem ambe apa? Lho, dilem barek kolot lak kene. Lah kolot apa? Lho, kanji lak kene. Lho kanji? Iya. Jam 12 salam lak kaku. Lho, gak apa-apa lak kari ngriusi ae ta. Lah kon kepengin gak coplokan? Iya, sing awet. Iki jahitan kuat iki. Iya mesti kuat ngono. Kadek dikai paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya cek tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah kon diseleder ae. Gemitasi ku ketoke lho. Oh, gemitasi. Delokno anu penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ana kan. Wis ana. Nah tak gawane apa? Lho, kaine peno gawa. Iya, tak kene penjahit nek sik urip lho wonge. Oh, lho wong jenenge menungso ae kok. Lah kapan wonge mati lah kaine peno gawa. Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek peno gawa? Ya engko lah ono perhitungane ta. Barek kanca jiri-jiran rek, gak seneng aku. Lah kae jiri-jiran lah. Bakal kemeja peno gawa tapi penjahite gak ono. Iya tapi lah atase bakal tak durung dadi kemeja. Iya. Dadi kemeja tambah soro kon. Iya sak ongkos sih. Ya ya, lah iki apa karto? Kok ndandakno meja kok bingung. Meja ren. Meja dadakno kemeja kok. Meja. Heeh. Perkara penjahit sih. Iya. Lapo, iki anak dhewe lak penjahat. Yo, Anu, penjahit anak meneh penjahit. Penjahit. Nah iya. Oh, jahit apa? Wingi jahit lu sembarang. Hah? Sing model kan ya gede lho. Oh, sing galar-galaran ya. Pernah ya apa pesen-pesen dikawakno gak ono omah. Apa iku? Pesen watu. Oh, iya. Kayak apa? Kayak pandasi ka apa? Kate ngedekno omah ta? Kangge gerdu. Oh, di padane apa? Takone mantel lah ngono. Gak mangkel apa sing tak dekno. Lah kartole iki lak takon ta. Iya. Peno pesen watu iku kanggo peno Iya. apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nuduki miri barang. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kambling ya. Oh, bener pengurus kampung. Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, iki lak ya Iki kadang-kadang. bagian sing diurus saiki. Loh. Loh, aku sing diperintah sing diurus. Oh, sing ngurusi Sing peno. ngurus aku.
Lah saiki kampung karepmu kok apakno kok Apa? watu barang kok apakno. Lho nek Apa embong iki dijembarno? Lho, embong dijembarno. Ya apa gawe got? Lho nek got iya terus lah. Apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang nduk kono. Kok niku ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya omah tetep awet gak sampe dandan-dandani gak nyusahno blondang. Lah Iya, kamu bener. blondang ah. Iya. Karepe kabeh digawe watu kabeh. Watu. Omahe dhewe ta omahe wonge? Ya omahe kabeh wong kampung gawe watu. Dikek waduh rencanane ngono. Gade boto ya. Gak dadi wong iki mlebu metu kaya guwa ngono lho. Kok ribetane. Kok niki diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Lah iki Cepat nek Karang Taruna iki maju kabeh ya. Iya kampunge ya tenang. Iya. saiki lek panjenengan wis omahe dadi, ya lek ngelas-ngelas napa aja kathik ado-ado Cak. Iya nanggonku ae. Wong akeh tukang gelas. Dikembari kon Lah si tukang les iki peno ta aku. Lho, lah kon gelas apa sih? Aku kadang-kadang lesi anak iku karo anang iku. Iku dolan nang omah. Iku lasane bare anang kon las. Padha dilas. Kita blondang iki anake tukang las. Iya. Anake. Kono las Oh, kardus. sing golek anu las duduk beras ya, las itu. Oh, Oh gabah. Lah pokoke las itu. Tukang las. tukang gelas, anakku tukang gelas. Tukang las sing mencolot Listrik. kapal terbang iki. Las listrik. Loh, Anakku las listrik. Lah nek aku hobine las panganan. Apa niku? Las listrik iki Jare lho. ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, Tau kadang. gak mulih jare. Iya gak mulih sih. Lah kenapa gak mulih? Nang luar Jawa ya. Lah apa lho kono? Jare ngelas kapal terbang katut ngene. Katut rono. Gak mulih? Gak mulih. Minggat be. Oh, sampai tak lebokne surat kabar. Ya. Loh, Anakku nyandi rek. Betang. Hah? Pak surat kabar kok anakku nang direk. Iku Pak surat kabar iki. Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan tok. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anake wedok walencir kuning iku jane mesine pramugari. Pramugari kapal terbang. Iya, biyen Kamu pecah. Dadi sawaya-waya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono Kepengin majine. Ngelencer wis langsung peno manjuk ndur wong langsung disaut tekan ndur kan enak kan enak. enak wis gak tuku karcis sawutan ae. Loh, enak. Enak pernah ngelencer nang luar negeri kan gak bayar. Nah, ngono lho disaut. Iya. Ngono. Tapi nggo paspor iku. Nggo surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Mbok. Apa paspor? Paspor. Paspor ta? Iya, paspor. Kon ngero gak kon elingno. Wah. Cak, iki ana wong kate ngelasno pager ya, apa pira lek ukuran Sing dawane iya dawane Dawane piro? Iya. ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya. Ning ngelas iso lah ndekeki pager iku sakmono dawane. Lho, lah pernah ya apa penggaweane tanggung apa enggak? Lah dibeken nang pinggir embong lho. Lah iso didawakno prapatan kono sampai pertelon. Wong dudu wesi kayu. Oh. Pager kayu dilasno. Dilasno. Dilas, kena ya pakai kali dilas. Sing lasne kira-kira gak bunuh diri ta. Tadi dilas e kobong. Oh, lho. Ya. Ya carane lho, jambane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan penon lho. Oh, dadi ngono ta. Hmm. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, ya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok tekan di enake. Kok kenapa teko kono? Nek rapat-rapat aja dilasno nek burak. Tak las biasa iku lho wesi-wesi. Iya nek iso. Pipa. Pira per meter? Per meter delok, per meter biasae. Delok las-lasan njaluk tebel ta, njaluk benggang-benggang. Kok bunga-bunga lah gelis mereka iki. Rapet. Nek rapet dicucuki bare dilas. Ora betul. Oh, las iku kudu sing akeh. Iya, las iku kudu sing akeh. Rangkep pira pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine. Iya. Biasanya kan ana sing 10, ana sing 9. Njaluk meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki jari apa lho? Jari apa sih? Kotak-kotakan. Kotak-kotakan tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Kalau kotak wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Lha mulu santai apa? Pedang-pedang. Lah kok gak tumbak. Lho sing ndukur ana linci pilak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Sing kek pager ya? Iya. Wis gak perlu kek tumbak. Kono belengan ndukur. Oh, pakro Itu belum. lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure ku lincip, Cak. Nah, iya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata lek ana gak sing kelas situk nek wis gak diterima. Iya. Kudu menek, pernah iku Iya. Kudu menek Tapi mrono. ngelase ndok nduku. ndukur ya. Oh. Nah, pernah gawe ondo apa tak disunggi ngelas. Nek dijemi lah sakno wong iya. Ondo ae to lek ondo sing metel.
Pedhot. Jagane apa? Ondone cutung. Kene kena tumbak imang. Oh, peno iku mangkelan takoni. Ya diles biasa lah apa kadek penekan. Keren. Oleh ngomong koyo wong klelet mekap. Oh niku. Nek ngelas iku apa adek gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Oh, supaya gak kelilipen. Gak perkara kelilipen sebab pelas iku nek didelok. Iya. Mata iku neraca. Gak ngerasa kena apa? Lah tak culek ya. Pangkelan ngono-ngono. Ya kena awane si geni ku mau lho. Tak jeke pinter ngomong pinter objek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki koyo apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok gilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi zebra. Operasi zebra. Operasi ku lho Pasti. mikat iki lho. Iya, dereng irunge lak pesek saiki kok. Iya. Tambah ambles. Hah? Iki kapita gonang Jepang iki. Ilakno perubahan. Nek perubahan aja sak wonge larang. Kirim irung-irunge tok kok bareng ya apik. Iya gentenan, tadi gak bareng. Lah nek masange penceng ya. Lah mau topengan apa nih? Ya sak wonge lho. Lho, sak wonge. Oh bae, anu irung-irung tok dikirim kok roro dadi ngono. Lho kok topeng. Iya, lah topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Sak plane sayang ya. Apa? Teko ngarep niku sik anu ya. Juga kan. Teko Tongseng mburi lho. sik. Umur peno pira sih? Hah? Umur peno? Piro wong pantaran wis mati kabeh. Umur Umur iki Karena gak. itu tak pitu. Lho, kurang. Oh, sudah songo. Wah, kok niki suwi dak so. Mosok rek ditangi sakmono sik kurang e. Lho, kono ku nak Wis tambahno 10. Sudah so. Wis kurang luwe ya 70-an. ya swidak 5. Enggak, wong itu kok bergaul, Pak. Lho, Nek ana tekan matok, kan wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Iya. Iki apa? Iya. Ono tak jak. Ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Hmm? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Kak. Tapi Wong banyak nggo rezeki, ya. Tapi kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali. Masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin aja teman. Sopra kan. Sik ketatap rek. Bener kanggo pipo. Biasane menawa lek rokokan gawe pipo. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Heeh. Pipo ku lak kurang. Sik takon iki takon pipone once rokok tapi pipone banyu kan. Lho, lak kena sik gelek GL. Oh, ya pipane rokok. Pipone rokok wae bener digawe L iku once pancene L once iku. Once ku L rape. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Iya. Karepe digawe banyu kena ta? Lho, ya apa? Lah tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Pisan banyu gak iso. Nek banyu nang water ledeng iki. Lho, penuh gak iso ngurusno. Ngurusno iso ta? Oh, ngurus banyu ta. Kalau sing budak decek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah ngapa peceren apa? Kok niku tole banyu-banyu budak. Guyon-guyon. Iya wis seru ah. Banyu ki ya bening. Iya. Lek banyu sing bening. Lah penuh lek ndek hubungan kanca. Heeh. Ya gak akeh kok njaluk sak ember ngono. Ya banyu. Ya. Engko ijine pira nang anu apa ae sing perlu Kok dipotong. nih tapi masang ngene ta? Iya. Iya. Masang banyu kok sak ember. Contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya sak ember iki. Lah contoh kok sak ember. Wis pira? Kok nih kabeh ngedisi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong ku tanpa banyu susah sih. Iya, iya Kadang-kadang banyu. ngombe banyu. Lah banyu sih sing diombe. Iya. Bae nggon penang ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Nah, kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Ayo, tadi sing penting banyu. Lek sego lah gak penting kon menang. Kok gak penting gak tau mangan ya, Blon. Gak mansagu gak. Mansaku. Kon niku mangan. Ya apa emang wis tekon diae. Iki mah Ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman. Iya. Sepeda rusak. Lah nanti kok helman. Hah? Nanti kok nang Kedintang lho. Iya nang Kedintang nang lurahe. Iku apa peno sih? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman semono iya. Gak enak wong situ gak enak karo. Iya. Tapi akeh gak enak ya Pak dhewe. Sing enak kono. Mbok awak iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Ya nasib sing dhisik ku gak temen takon teko gak tau teko. Iya, iki mulane sembarang teko nasrib pancene. Nek pancene nasrib iku nasib iku dibenceni. Kok dene wong nasib kok nasrib. nasib nasrib ya. Nasib. Ayo nang Nanti? nang lori kali. Nang
Iya lho. Iya rata-rata lho. Rundingan ngono, engko lek pegel-pegel pernah terus dijelungupno. Iya. Lho kono. Secara gak langsung lak padha dhewek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki iki gak semono ya. gak semono. Iya. Ya dikon. Jak ndek. Jak ndek. Masa kon gak ngerti aku iki pamong. Ya apa sih rek, ana pamong tak bingone iki. Kon iku melek aja meremai. Kero takon iku. Oh ngerti ndak gak kate bojo. Kok aku nek bengi grogo. Sing grogo dadi aku nyaimu sing grogo iki. Oh, rupamu kok cebok. Peringisan. Oh takno wong pamong tak bui koyo ngono, pokro ngene iku. Lho, sapa kon? Apane? Lho. Kula yan. Iya. Kau dalu sing ngriki lawange tutupan mawon. Iya keliling aku. Kebayane polisi desa. Nggih, sampeyan ngon banyak ta? Ngon banyak. Iya kanggo njogo lingkung aku dhewe banyak. Mangane kok ngos. Rene, sabari. Lun, nek kok rene mesti ngrusak aku iki kate. Lho mboten. Banyak iki yo kanggo njogo lingkung aku kene. Ana wong liwat muah. Iki lho. Lawange tutupan. Iya. Enten perlu wae dalu niki kali sampean kula. Hah? Enten musibah ngoten. Lho ndi iku? Lah niku Bu Jemi. Oh, ya. Oh, sebelahme ta. Nggih pejang ngoten. Lho iku lara ta? Mboten ketiban paku. Ojo pringisan kon. Saya Ojo pringisan kon. Lapuramu gak tau tepak blas lapuramu kon. Sampeyan niku lan napa? Mosok ya mungkin wong mati ketiban paku lho mungkin. Nggih pejah. Sing sak piro pakune iku? Pakune cilik tapi katutan blandar. Katutan blandar. Bis. Wah, kok ngomong cempel mesti wong mati lah wong ketiban blandar ini. Nggih, ngene paku. Tiban ya apa? Tekan bener iki ta? Durung lho rene. Wau sareng kali kula. Lho iki apa iki? Oh, iki apa? Tinggal ae, Guk. Suarane nyengek kaya rukun. Nanti ae kok kare kan. Wah kan doleki awakmu nang omah jarene wis budal kok. Ya apa wis lapor. Ya wis soal iku musibane Pak Jumi, Pak Jemi. Jemi ta Jumi kok iku. Jemi. Malah mali riri. Jemi. Lah Jemi. Wedok. Lah ane Jumi. Jemi iku wedok. Lanange iku biyen mopi ngoten lho. Terus iku mati ketiban. Pak Jeni Leo ngono lah kon iku. Ane iku pamane Pleki. Kamu nang kiri ta iku? Lho iku Jemi niku Jemi lak kerek anjene. Lho, Kerek sakane wong ah. Oh, jarene wong iku. Oh, terus iki sinten? Samari. Lah. Kok omongmu kaya rukun. Wah. Oh, ada lho. Niki supados mboten ganggu lingkungan. Iya. Pun kula tanem niku. Lah, saiki ngene tak kandhani ya. Tanem gene latar yu tanem. Sawe Kang Sabin ngawur ae. Ngene arek ya, kon termasuk pemuda kampung, nggih. Ya ta? Lah kudu kon iso negakno keamanane kampung ya apa carane. Oh. Sebab aku termasuk kebayan. Kebayan adalah polisi desa. Nggih, Pak. Nek apa-apa kudu lapor nang Pak Racik. Iku lho, Pak Cangik atuh. Pak Cari. Iya ta. Bab desa nek pamonge. Kebayan, Cari, terus kepala desa. Kepala desa. Lah iku kudu ana urusan dhewe. Nggih, ditutuk. Ditutuk dirapuri. Kudu seneng seneni wong seneng temen kono iki. Malahan perintah ndugi sampean. Iya, Pak. Wingi lak penduduk dikangen kerja baktos. Iya, Pak. Kok budget ri? Kerja baktos, kerja bakti. Kerja baktos. Kangge nanggulangi banjir niki. Iya. Goten niku dijrokaken. Iya. Tapi enten udan kok omah kula kok banjir terus. Lha iki apa sale? Gentenge mboten enten. Gentenge mboten enten. Gentenge mboten sampe tumbasaken ya. Omongmu koyo bakir iki omongmu ri. Kono mulai bakiri nek ngomong ri. Kok karo gentenge ya mesti liwat banyune. Lah niku terus pundi kegiatane wong kampung niku kula dereng ada
Genteng nak kedah urunan. Lah ya ana gampang ri, laut darane bijaksanane bayang. Iya, Pak. Omahe bayang gendangnya dicoplok. Separuh. Didekek nggonmu separuh. Ngoten nggih sae ya. Dene nek kono separo. Nggih, biasa lah ngoten. Aku katisen ngawur Loh, ae. berarti sampean pamong boten bijaksana. Nah, Lho. Kenapa kebijaksanaane kapan enten rakyat boten gadah genteng? Oh, ngono ya. Mesti sampean kudu nukuaken. Lah ngapain? Lah kok seneng ono kebayan katuen. Bayang katun mboten napa timbang rakyat. nah. Oh, ngono ta? Kesepabayan lampun pelamanan. Penyalaman. Pengalaman. Pengalaman. Iya iya iya. Akhir sampean dadi lurahe. Wis gampang sak ngene ae ya. Nek urusan gede safari kok aku ngurus mburi. Sing penting antara kon-kon karo ayo padha keliling ndelok lingkungan desa kene. Aja sampai ana apa-apa. Ngoten. Boten enten napa-napa. Iya apa? Boten enten napa-napa. Aman. Aman lah saiki. Lah meneh mbene mburi dina liya-liyane nek apa-apa. Dina liyane nggih boten enten napa-napa amen kampung mriki. Iki bantah tok arek gitu iki. Wong sing keleleng kula kok. Lah iya. Niku jawane apa, Bas? Aduh. Wah. Kon niku pamong kok kon koko ya. Nggih. Tak arani Bas men aku. Kon niku sing ngajeni ambek bayang. Ngerti ya? Regane piro? Kon udur Pantes piro regane? Kon iku makelar ta kon iku. Kula ajeni ngoten lho. Ya iya menghargai. Cuma niki enten kisruhan titik. Ana pari. Nggih, Yupi niku lho Yupi. Yupi. Niku lah enggak ada wedhus. Oh, PA ta ya. Terus apa? Lah enggak ada wedhus. PA ta PA, nek PA bojone blontang. Aduh, nek PA bojone blontang sing tuwek. Yupi. Oh, PA ya. Lah wedhuse niku kathah. Oh, terus? Lho dinapaaken? Dadi dibanting. Lho, kudu sakit napa? Lah nggih nek angon niku mbok nggih sampean delok-delok. Ilamangan tandurane pari niku ta. Wajibe wedhus iku kudu ana kandange, kudu ana kombonge. Ya mestine. Kadu mbar-mbar cuculan gak oleh. Mestine bayang kudu bijaksana nggih ana kandang. Ya aku. Nggih. Kamu seneng aku nek kon bambung rek. Lho, bijaksanane bayang yen napa wong niku pamong. Wedhus sing berok niku lho sing jaler niku. Apa? Berok niku. Niku lah gedhe ta. Iya, ya lanang iku lanang. Nah, kan iki kula takon. Iya, iya. Wedhus niku lah gedhe ta. Iya. Lah gedhe niku wedhus gedhe niku sing paling gedhe niku napane? Ya kabeh sak kujur awake ri. Lho sanes. Ya awake ya sikile ndase. Salah. Ya ora ini ya sungune barang. Salah. Salah apane? Salah sampean niku. Kandange. Hah? Kandange. Kandange sing gedhe. Salah sampean niku. Hei, omongmu kok awas rek omongmu rek. Srekalan ngono omongmu rek kon rek. Lho niki bener. Tapi Iya, iya. bijaksanane bayang yen napa? Oh, Pak bijaksanane Pak. Damel kandang sing gedhe. Iya, Lah wedhus iya. niku diprimpeni teng riku ngoten. Ya, aja sama wedhus emang ganggu lingkungane tangga. Nggih, dadi penduduk niki saged tetep Lho, lak ngono. muji-muji bendina. Oh iya, lho wis muji-muji. Maci. Wis muji-muji aku ya. Saiki keliling lah aku. Ati. Kesapa ndi? Ya, daerah-daerah kene ya. Mana apa sampean keliling niku? Lah mungkin sih. Apa sampean kok keliling? Saiki awan dikelilingi kok bengi. Turu. Iki lho biasa lah goleki rondo-rondo ta. Awan keliling bengi turu. Iki kok kualeri. Wis rek kono mari tak dikebayan rek aku leren rek. Kayane biasane bengi torek. Torek kono. Mau bojone loro kok sik torek. Kon niku urut ta. Wah, kono. Sopo Dan? Kok ngomong cek kliwat-kliwat kan. Masa di rumahnya dong turi lho kan. Temen kan atane kon ngawur ae tak kon iki. Pun adik Monggo nek ngoten. Nang diri. Dari keliling. Keliling ya apa sih? Delok-delok iki lho minggu iki sing digerakno apa. Saiki sing keliling iku bayane. Lah kono ambek aku ya mulai dhewe-dhewe. Nek anak pendukung kan gak kuat. Gak kuat. Tapi bijaksanane bayan ya apa? Kok aku bijaksana tok ae kon. Wis yo apa sih rek kon iki sebagai penerus ngerti ya? Oh penerus saiki gong ngono ri. Lah mangke dalu sing jagen sih. Oh sing jagen. Sing jagi. Lah ngene. Kula ana daftare dhewe-dhewe ta. Niki daftar. bayan kentonge. Wasumo nih. Apa? Yang lak sugih ta. Iya terus Niku nek waktu jaga mboten purun medal. lho, lha apane? Terus kok ditukukaken iki napa? Iku arane memperkuda rakyat. Temen gak oleh ngono iku. Dadi penduduk ini dadakan kudang. Kuda udelmu ngono. Maksudnya itu ya istilah iku mang merentah rakyat cara duwe ngono ri. didol nanu Didol ngono. panganan. Pangan. Bijaksanaan ngono ki. Mboten kena saniki nggih. Gak oleh ngono iki. Kewajiban kampung wong sugih. Kecuali nek usia wis lanjut, gak kuat jaga, gak apa-apa. Gak apa-apa nek wong wis gempur gak apa-apa. Ah, nek perlu diwakilno. Nah. Anake ta putune, iya ta? Familine. Familine. Kek. Iya, tekek akeh. Dadakno ngawur ae kono. Lah iku masih sugih miskin kalau ditukok. Iki lho bayane kan tegas. Mang bengi gak iso metu wakilno. Ya Maka sing jaga mang bengi. gak apa-apa. Itu kebijaksanaan bayan. Arek-arek karo bahasa karo adakno sembarang kok aku tok kon Apa? Emak waras ta? oleh tekestumu. Nggih syukur ta. Iya, iya. Rompos kuwi saged priko. Wis suwe karo. Nggih sama. Ya sampe nang Muntiani ya.
Nggih, kene kula sampean. Iya. Dalan ngajeng niku kok becek mawon dos pundi. Lah iku kudu diatasi tanggulangi iku. Nggih, dipeno. Lah watu nika kula sambet rumiyin. Terus Watu nika. Nggih, dijelek Kula damel bayar anak kula sekolah. Nggih nek kula pun panen watu kula sahuri. kono kepinteran ngomong kok bari kono iki. Oh iku milik desa kon dol dhisik. Lah kok nyere enten balike tadi ki bensin disauri. Panen watu niki. Panen apa? Watu. Nek mledoke gunung kelut niku lak watu gede-gede. Iya nek bledos enggak. Dengkulmu kono. Gampang kula sing bali aku. Keling kok ayo terus keling. Ayo. Ayo. Rumah tangga nek didelok kaya harmonis ngene ya seneng. Pandangan teko njaba waduh gak tau gegeran. Lah perlu apa gegeran? Seneng ae nek ana wong lanang turun njaba. Nini. Lah apa, Cak? Lini ya wong diceluk kok nyentak-nyentak. Sopo sing nyentak ngomong banter titik ya nyentak. Sampeyan wis mangan ta? Wis mangan dhewe. Saya enak sampean tekno. Iku apa sih? Iku mah lho, bandeng kari tugel. Gak tak gawe mangan tak gaduh. Kan gaduh. Iya. Walah gak kerasa ta iku, Mang. Lho, apa? Mari digondol kucing. Mangkane kok amis. Tapi wong aku doyan gak apa-apa. Kae, jare kucing ku nek tambane wong lara mengi jare. Iya. Nek sakarine kucing iku. Ah ya syukuran nek ngono. Mangane sing gelak nek iso karine cendil. Wong mangan menembene ndekeki wae sing genah. Lah wis tak tutupi ya kucinge sing nakal, Cak. Iku kucing lincah kan. Hah? Kok buka-buka iwake kok ya ngerti. Biasa sampean niku apa? Nek mangan niku sampean pakani male moro ae bendino. Ya wis malah jumbu ya. Hah? Ngene ya kan kandhane. Tonggo-tonggo iku akeh sing ngarani uripe wak blondang ya harmonis saiki. Lho, panjenengan rumah tangga sing jaluk ya ngene iki. Lah iya. Nek saling membantu ku ketoke ayem. Panjene. Tapi tonggo-tonggo kok gelak njaluk bumbure ini lha. Hah? Wong jogene kaya ngono ngrewuk kene. Sampai niku ya kan njaluk bumbu ketakon. Tak. Aku elek-elek tak pinter masak sih. Iya wis percaya lah kon gak pinter masak lah apa aku ngrabi kon. Kon lak lulusan SKP ta? Apa sih SKP ku? Sekolah masak lah kon. Oh, iya. Saking pintere, ya ta, gawe sop kon kei tape. Maki gak karo-karo. Sampai niku duduk tape ku, Cak. Apa? Makroni. Oh, makroni. Tape. Oh, menimben irisin aja kon gawe wungkul ngono. Panjenengan ya samone iku. Aku, Sampe nek mangan nggih kacamata, wong cilik malah ketok gedhe sakno tape. aku takon aja dadi atimu wong Iya. arani bebujuan ya. Iso langgeng terus. Iya sih. Kon wis tak jatah saben bulan 30 kilo beras. Durung sampe tanggal 15 kok wis entek. Nek tak takoni jarine akeh wong mati. Sampai aku takon juru kunci sapa sing mati ku? Mosok iku gak ero, sampean gak tau ndok omah. Kok nek nyelawat pirang kilo sih? Ya biasa sak kilo. Lah mosok 15 kilo ku entek. Hah? 15 kilo ku Lho, entek. lah arisan barang kok arisan beras. Ya kok namakno dhuwit beras iku pisan. Iya, arisan iku beras barang. Iya tapi kondo dadi kene ngejoki iku gak soro-soro nemen ngono lho. Ya sembarang rundingan. Sembarang iku nek gak rundingan akhire ya mendol mburi. Hah? Mendol mburi. Ya apa mendol mburi? Aku tahu pencukon sawat ngono lho. Dadi eker-ekerane ketemu mburi. Grundel ngono, Iya, aja sampe ana grundel. Sebab rumah tangga iki diatur. Monggo. Anu Cak. Ana wong andek-andek. Nun. Ana wong andek-andek kowe. Ora apa diparani wong tukang nebang tebu ya. Sinten? Lho, Cak. Oh, Pangling. sampean. Lho. Ya. Pangling apa sih? Oh, sing dia omai. Iya. Ing rumah saya sampean iki. Iya, kok dungaren. Lho. Sampeyan iki ya apa sih? Pinara Pak Tohari. Kali ta? Nggih, nggih. Gak lali lu buat dhisik ta. Lho nggo apa sing kuwi? Hah? Lho nggo apa aku? Ya iku elek-elek wong ana nggone amben-amben tak nek ngono. Diambeni iku. Rencanane tak. Ya rencana wis piye Pak? Kabeh ta. Lho iya, Cak. Lah urusan omah iki ya apa iki? Omamu iki saiki sak tanggone. Pun dipasang jendela kok. Wis ta. Ya syukuran malah sampean pasang jendela. Kutno malih gak oleh angin. Malih gak oleh angin babar gelas. Lah sampean gak ndelok angin. Menimben nek nyewakno adu rencana jendela. Iya. Ngono lho, gak kon kae jendela gak ono angin-angine. Ya Malih awak putih kena. Sopo ngene. Anek demi-demi. nang masalah jendela-jendela iku. Lho, iya, iya. Dudu iku. Lha apa Mas? Masalah omah iki lho. Oh dikapur, Cak. Lho, dikapur wis tak kapur. Lah apa masalah kabur? Sampean Mbak Aki kok ngomong apa sih?
Ngomong apa? Lah kon ngomong apa? Iya, apa sampean iki, Cak? Aku mesti tahu cara Jepang lho. Lho iki lho sewan. Oh, jane sampean tuku ta iki? Wong kontrak kok saya. Lah iya kontrak iki lho kontrak, masalah kontrak. Kontrak lak 2 tahun. Kenapa kon beli mana? Tahun, Kak. Wis setahun. Hitunganmu keliru. Iya, ngene lho. Mulai Januari pendak Januari. Lah iya setahun. Setahun. Heeh, Lah, liwat 10 dina iki malahan. Lah aku mrene iki jelasno sampean iki ya apa ngono. Ya sik tetep tak nggoni. Lah ya iki kurang nek penyene sampean iki tetep nggoni tambah maneh ngono lho, Cak. Lho lak tambah dobel-dobel kan. Lho. Iki Kenapa apa sih? Kok lak tak kontrak 2 tahun. Setahun. Dicari sapa? Lho jare bojo sampean. Nini. Apa, Cak? Lah iki kwitansinya iki. Kok dino jokon dudune. Kon niku ya apa gak kena dipercaya? Apa aja? Kontrak biyen kon tak kei 2 tahunan dhuwit. Iya sepurane ae tak kontrakno mes tahun Cak Bontang. Kon ya apa? Kon Kayak kebutuhane arek-arek sak menu kae apa sih sampean niku? ya tapi lak kondo lho. Wong iki bojo titik gendaan. Lah aku wedi jange ngomong ngono pas sampean murang-muring. Kok dhisik ta? Ya apa lan ngene iki ya apa sih? Wis Tapi ngomong mbek Pak Tuari ngono. Kabeh dina becik iki njaluk mrene. Wis aja sampean tukaran nduk warga sampean iki. Cek iki aku gegeri. Dadi kon cek bosen ndang balik. Kliru sampean iku ngene ya. Ya apa ya? Sarane iki wis barang sing wis sampean apiki menawa sampean kurang bener. Saiki nang nggonku ae kok ya omong-omongan kok omah kono. Lah iki sampean aja sampe keluarga iki congkrah. Iya. Sampean ya apa carane lah Mbakku? Nggih kula semados Pak Tuari nggih, sementene mawon. Nggih nggih. Kon semaya pirang dina? Duit tekan ndi? Kok mendal nang aku sih? Sampean semaya. Lah kapan? Lah saiki kon sampe njaluk duit mana? Enggak, ya pokoknya ana sampean niku piro, engko kapan, nah semoyo pirang dina, tas pirang minggu, tas pirang wulan ngono lho. Bulan iki ngarep. Wulan iki gak, wulan iki. Januari. Tangan sampean Mari lho. Januari. Tono tangan sampean niku. Februari. Iya, Februari iki. Enggak. Februari. Ya cocok ngono ta sampe Wis Mei ya. Ya, Mei ya apa ya? Duit piro sih sampean? Saiki piro? Duit piro cekelno mari Cak. Duit apa kayak bayar golep ngono. Tak saiki tak tinggal mulai ya. Ya, wis. Ngono sampean ronae ya. Puntene lho nggih. Tukaran lho ya. Enggak tahu Aku sampe aku balik rene sampe krungu tukaran awas sampe kok. Ya, enggak wis Ditenono kok ya. Sabar yo Pak Tuari. sabar lak sungan ambek aku takon iki. Ya pokok niki. Ya apa Nek Cak? diatur tak gak kan? Lah wong arek sakmono kae. Sampeyan dhewe ya ngono. Mosok arek iki jajanane 10.000. Ya enggak Cak, ya arisan barang. Nah aku kok le ngumetno dhuwit witan ya bingung aku di wong wedok Cak. Meneh mbene kondo wong lanang. Kon niku seneng nek digepuki bongkotan niku ya. Ya aja ngepok ngono. Aku iki murang-muring iso, sabar ya iso. Ai, coba klambimu. Loh. Kok aku kanca kok ngambil lho. Kon aja guyu. Mangke ya. Kon lak wis tak kandhani meneh ben iku kondo barek wong. Dadi aku iso ikhtiar kabeh dina becik ditagih kontrakane omah. Mangane ta aku nyambut gawe aja sampean larang. Lah nyambut gawe nek pantes gak apa-apa. Nyambut gawe apa aku? Budal bengi mulai subuh. Hah? Patroli. Ya enggak, ya ngrewangi warung gak oleh. Saiki ana ngene aku dipaido, aku dhewe ya bingung ngumetno dhuwit iki. Nek aturane ngene wis gak bojo-bojoan. Tak gawa anakmu. Lho gawon enak gak ngingoni aku. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Wis anak-anak rewel. Nyingkir lho. Dedek kon wong wedok. Kayun ta? Dedek kon wong wedok. Nek golek wong wedok aja guyu apa nek mangkel ati. Hah, nek ngono aku ikhtiar, daya upaya dhewe aku. Wis pancene wong kekancan lek seneng guyon, gak tau gegeran nang awak ya. Ngangen nih kadang-kadang kangen kepengin kepethuk. Kangen ngomonge. Pringas-pringis ya. Oh tak kapel kon gue. Pringas malah apa? Malah apa kok pringas-pringis? Kok gak ndelok prene wong kaya. Wong pranco wong pringas-pringis. Iyalah. Tibae kemang alis sik prasaku lambene. Makane nek ndelok sing mandeng ta. Alis kok nanggep lambe. Ana apa kok rupane kok besar mute? Wis Mari kesandung ta? nasi menjadi bubur wis.
Ya dipe, anu dipe dadi bubur iku. Lho, tambah cemek dadakno. Apa nasib menjadi bubur iku? Ya apa ya bebujen gak kena dipercaya babat blas. Ya mbocah karo jawan. Iya, aku njaluk pertimbangan kon kok. Lah njaluk timbangan apa kodokan ta? Timbangan biasa. Anu timbel ae apa. Ngene lho. Apa? Aku lak kontrak omah to. Ya periksa aja gak watuk ae. Kontrak omah periksa. Terus aku nggodono penyakit. Kontrak omah 2 tahun dadakno yumu. Mulane gawe dhewe ta. Iya iya. Cilik-cilik sak meter persegi ngono. Sing penting masih cilik nek dhewe lah enak. Tapi kon duwe balungan sih. Kan jaluk balung apa? Balung badak jare wis kok kena baseman ndi sik. Iki ngawur. Ngene lho. Apa? Akhire yumu wis gak nduk omah aku ya. Andi. Mbo mulai nang gede. Loh, ya aku kok golek iku kewajiban penuh. Kalau ada apa-apa di jalan, Bapak iku melok tanggung jawab, Pak. Masa sih? Loh, ya apa? Sampean itu melok tanggung jawab. Lho, sebabnya apa kok melok tanggung jawab? Tanggung sampean. Ya tapi wong nyengger karepe dhewe. Ya tapi diurus. Apa perkarane? Sampean kena lho. Ya gak kena saiki kena meneh. Aduh saiki dadi gak terus golek meneh ya. Iku iku kewajiban penuh. Ya dirunding musyawarah. Apa kesulitane? Kesulitane ya kanggo memenuhi kontrak omah. Apa sih omahe? Omah wis entek. Ya mantel apa kok nggone ya golek liya. Kontrakan entek. Nek omahe sik wudu. Aku main. Nek omahe wudu. Lah tanggung jawabnya ya apa entek? Gumen barek kono ya berbahaya. Lah omah sing tak nggoni kontrakan entek. Ya ditambahi ya. Karepku ngono, tapi rene dhuwit gak ono. Ya apa? Lho pernah katanya nyekel duit ta? Nyekel dhuwit tapi mau 5 sen. Lho, iki jalan buntu aku iki apa ya? Jalan buntu ya njaluk tolong Pak Bayan supaya dibobol. Dadi kan iso engko ono gangi. Supaya nek tembusan ilang. Iya. Jalan buntu kok liwate ketatap. Lah ya iku. Jadi wis kentek nakal lah. Loh, tak kentek akal nang sumber porong ae. Iya, cek dibalok nduk kono ya. Oh, golek akal sing ora duwe. Iya, iya. Anak peno kari piro? Anakku kari 7. Lho sing melok makne, kan sing melok makne. Melok makne kabeh. Bapak panjenengan. Lho lah enteng. Lho sapa? Lah enteng. Aku enteng makne sing berat. Bapak saleh dhewe aku gak nundung kok. Lah apa mangan sak mangan wis anake melok kono peno kok bingung mangan sak anane. Engko nang omahku mangan esuk. Sore name sokran. Bengi name sapari ben diumetno nek cak. Mumet wis kok cacat jiwa tapi. Ya bosen sing direwe, wah ngono. Kok iso ro bosen barang. Oh, wong iki duwe isin ngono iki. Nek bisa pinjo ngono gak apa-apa, nek ping 3 jangkep. Tapi ping pira? Apa nih? Ping pira coba nang arek iki? Wis ana ping 4 tapi bosen. Ya muni bosen. Lho, wira iya gedhisianku. Ya apa? Gak tak golekno akal wis ngene. Ya apa enak. Nek peno tenaga wis tuwa nyambut gebret ya gak enak. Golek wedi kan mesti katuken ya. Golek wedi. Ya apa malah kungkum lak katuken. Iya, nek nyemplung kali ya. Iya. Gak iso ngulangi lho. Mosok arep wong jerep ngene tok diluk muncul. Jerep nek tiba wedi nek kena lumpur. Lak mancep nek jero kene. Gak mungkin ya? Heeh. Gak mungkin. Gak mungkin ya. Kok ngoli-ngoli ya gak kuat. Gak kuat awak koyo ngene. Ngene butuh duit piro sih kira-kira? Ya kira-kira 120 ta apa? 1000 ta repis? Hah? 1000 apa repis? Ya 1000 sih. 1000 kontrak niku. Oh, pokoke ngontrak omah. Wis ngene, saiki ada tok anu mari kekeran aku duwe gaman landhep. Kekeran? Apa hasilnya? Lho, iki digawe anu wong cek sakno, kabeh cek moro, cek ngekek dhuwit tak warah, lek aku duwe utang peno ngono lho. Oh, awakmu diutang aku. Iya. Dadi lek aku diutang peno lak pantes, lek peno diutang aku gak pantes ya. Iya, malah gak welas ngono ya. Iya, gak kualik lah. Tapi sing mlaku ya ngerti, wah wong tua dibijuke lak ngene. Iya. Tapi ndelok sing liwat nih. Lah mulane didelok dhisik. Golek tak lek gegeran tak sabet pedang dhuwur ngumbulo ya. Ya. Mumbul. Iya lek tak sabet dhuwur ngumbulo supaya gak mudun-mudun ya. Lah malah kesangsang aku kalian. Nek kon sabet nisor, tak sabet nisor mendhek. Aku mendek ya. Iya wis ta, wis mesti nang karo menjangan mesti. Lah nek mendek nek iso terus sican pisan. Cek sisan cemet. Saiki ada gegeran. Lah ana wong welas sak mesti perkara napa sih niki ngene. Ya, soal dhuwit ya. Ya soal dhuwit. Aku ditang peno 100. Dhuwit apa? Cokake 100. Kakean. Piro? 5.000 saya. Lah kapan teke? Wong butuh 100 kok engke 5.000. 20.000. Mesti golek wong. Susu lak tambahke. Tak jupe ya. Ya apa? Pedang. Perang. Iya, perang. Cuma anu kok wis ireng, cuma ya landhep. Iya. Aku sing gawa. Nek sing gawa. Wong aku sing nagih.
Aku sing nak. Iya, aku sing gawa. Sik ya. Heeh. Kan kayak nyewani pedang 10.000. Iku sewan ta? Pun menae sementara. Engko nek wis buyar digawe kerugian ngene lho. Tapi aja sampe ro keamanan ya. Iya. Tak cukup ya. Iya. Oh iki ya. Nek ngarepe lawang. Heeh. Aku ngancam kon. Iya. Carane ngene. Ya apa? Ya apa genahe kon iki? Ya kan wong sian. Oh, situ. Sik kan wong. Utang ya, utang. Utang. Oke. Masuk. Ya ono wong. Ya sepurane, Cak. Hah? Aku gak iso bayar. Ya apa? Apa? Kon njaluk sepuro maneh? Iya. Wonge menggok ngrone. Anjene nggodho wong kok iku. Wong gak duwe iku cobane akeh. Kira-kira wong jere iku. Wis kenceng rene lho. Kene gegeran menggok. Lah pernah nyekel pedang apa wedi? Oh, gak didodono dhisik. Ya iki lho. Oh iki lho, lek iki sugih. Ya apa? Ya apa? Pernah age aku ta? Lho, gak ditagih wong utang. Wulan ngarep, Cak. Ya. Lho, wulan tek wulane. Ya pernah iku tebel Wong sabar iku ana batese. Kepingin podel lah kon. Lho ya aja ngono sih. Sing sabar wong jenenge wong adakno. Aja main gaman lho. Lho iki gak oleh nggih geger nduk embong gak oleh. Karepku gak geger, tapi sing tepak semayam. Ayo wulan maneh. Wulan-wulan maneh entek wulane. Ah, gak rocok. Aku tak wajib bisa Sepuran dhisik. Pedang ya, pedang. Kenapa gak nggo pedang iki kan? Tak sempal bathukmu kok. Oh ngono aja kasar-kasar. Lho lek gak kasar wong diutang-utang ya apik balekno semoyo-semoyo. Lah semoyo lak ono semayane. Aku aja nggawa gratis barang ngene iki nek kapan gak kok bacokno urusan lho iki. Ya wis ngono mesti jan. Oh, kenemen bareng gak nyekel. Pira utang? Utang 20.000, tak semayan wulan ngarep gak kanthi. Koyo gak tau utang mbek wong. Lah iya udah 20.000. Biyen nilingo. Wis aja kakek ngomong kok. Cek apa. Oh, kon iku tak sebet pisan. Oh, kok salah paham aku kena sebet. Lah ya apa iki butuh duit kan? Iya butuh duit tapi aja dicebet ngene harus aja pati lho iki. Lah iya, ya apa kamu? Iya, Pak. Iso ngeket gak? Alon dhisik ta, kok. Susah tak banting pisan kok. Iki lak malah si gegeran mbek aku iki lho. Sing iki tak kek 20 saurno wis. Ngono ta, Cak. Ya wis. Iki aku kapan nyaur nang peno? Wis perkara nyaur kok sak duwe kon duwe saurno gak duwe ya. Iki lho wong, lek peno dudu wong peno iki. Iki lho Apa wong-wongan? Nyaur jagano kanca. Kae pire, Mang? 20. Ayo ndi? Iya kok dicek ta. Durung kon limo. Wis kawan ya. Sepurane sak ya. Lah anu tak sauri lho nok. Wis gampang mari perkara saur. Pisan iki ae aku. Iya. Ya. Saurne bersih iki. Iya. Lho ya apa? Iya. Wong situk 20.000. Ya tapi sik kurang 80. Iya ya. Kontrakane omah kurang. Lho. Iki lak ke isu ah. Iya, iya. Ke isu kok awan lak wis akeh. Ya wis. Ya maneh. Wis dudune ae. Iya, maneh. Rezeki cek gampang rek. Rezeki iki sak dalan-dalan. Iki lho wong. Iya, rupa. Ya, ya apa? Ya. Hah? Ya apa? Iya wis ayo dimulai. Nah, aku sepurane aku gak iso nyaur saiki. Kok Kon iki gak pisan gak pindho. Kok nyebet ta? Lho ya nek gak nyebet ngenteni apa? Gak nyebet ta? Ayo, tak cekali. Ayo, ayo, cek. Ayo. Ayo. Napa balik? Ayo. Ayo. Napa balik? Ayo. Iki apa sih? Aku nyok duwe balik. Ayo balik anjuri. Hah? Engko ngene aku iki. Jupuk dhewe. Jupuk dhewe. Kon iki Jupuk dhewe. Hah? Apa? Mana rek nyekel pedang? Nyekel pedang aja kenceng-kenceng lek mrocot nang bathukku kok. Ya wis tak kira-kira. Wah, ya lah kok. dhuwit 20 kali 80. Ya. Lah dhuwit ndi, Mang? Lah iku mang kok njupuk dhewe dijupuk kabeh. Jupuk kabeh iki mang ya apa rek mang? Lah tambah rusak pisan ora ya. Susah. Wong iku biasa wong iku. Bola-bali. Lah wong mes. Lah kate nyusuki kate tak kekno sing cilik yang pedang peno nang bathukku are. Sampe mrocot tak petal aku. Wong ngemis kon bukakno kantong. Kok njupuk dhewe. Blakrak mali ya. Ah, kon iki. Wis aku gak nyari ya. Aja nyaur apa ayo. Wis tak wani peno saiki. Kon tak sebet pedang. Wong diajen-ajen kok gak kenek. Ya jenenge apa ping pira kon? Pokoke aku wis gak gelem nyaur. Aja nyaur ayo. Ngantem ta? Ayo. Lho, Wak Bayi. Wak bayi. Lah apa iki? Anu, diutang kula betul. kadang dibajak. Hah? Kadang Lah dibajak. perkara apa iki? Utang. Iki tuwek kurang ajar iki. Utang lo kok dikurang-kurang aja. Lah ya kan geger ada bawa senjata tajam. Lho, senjatamu sih iki. Wah, termasuk wong bawel temen iki. Nggih ngoten Pak kasar, Pak. Lho, Gak usah kasar-kasar. Hah?
Aja ngono kon. Sapa sing ngajar kasap? Ngene gak kurang ajar kon iku. Kurang ajar ya. Dadak awakmu wani kok gawe kesene desa kene, ate tukaran, Lho, tukaran iki lak urusane enten. Ora sabamu sababe. Lah nek mboten sebabmu sebab lan apa gegeran? Ya apa asal ya. Asal mulai niku lak kartola diutang kula. Oh, ngono ta? Nggih. Iya, tapi aja main koyo ngene kon ero aku. Sini sampean. Aku kebayan. Alah. Mecicil. Dadakno wong kebayan, menane lari. Geger tengah dalan ini apa sih? Niku mboten geger, Pak. Tapi kenyataannya kok mboten. Guyon niku. Nggih. Guyon temenan kok. Temenan wong kate mbajak temen kok guyon. Iya. Ngono ku guyon dacane ngene. Lho wong aku dikongkon guyon kok jane. Guyon ora ana senjata yang ngomong-ngomong tok guyon. Ya tapi barang niku mboten barang kula. Teko sapa berang iki kata? Yuki Kartolo. Teko Kartolo. Nggih. Saya mikir iki. Lho. Sampeyan minggir. Kok sampean mikir. Kok apik lah kamu lho. Ayo, Pak. Kon sik enom ada dadi yang kelas dinarek iki kon. Apa ngejak tukaran darek iki teko kon gamane. Kon isih enom. Aja melok ae. Sik enom. Zaman apa? Lah berang iki dari teko kon. Sinten ngomong? Blontang. Sampeyan wong tuwa. Ha terus Kon kudu percaya. Nggih napa mboten didelok dhisik. Kulo seneni aku rek. Tang, temenan teko iki Tang. Lah sampeyan yen apa? Loh. Cari berang iki teko kene berang. Lah nggih, bareng lak teko kon lho. Terus sinten niku? Dari blontang. Lah nggih, iki kula. Ah, ini jelas ya. Nek ngono sumbere perkara teko kon. Kriminal kon. Kurang-kurang melok ae. Ayo, berangkat Kandhani kok. Namun ndi? Balik desa diurus Perkara barang iki. Iya, ayo berangkat. Marang perkara tok ae. Apok kon. Mamula ta, sembarang wong becik ketitik wong ala ketara. Sembarang iki nek gak nurut hukum ya ngono. Iku menyalahi prosedur kon. Kapok enggak kon. Ayo kapan Blodang. Lah apa ngomong ijen? Ya lah sampean napa balik malih? Ngerti kan? Kok bolak-balik benci aku? Kok bolak-balik benci aku? Anane balik pengen ngurus kon. Ngurus napa mandi? Ayo berangkat apa desa? Lho, Melok pisan. lho kata diurus. Iya melok. Aku melok lho.